Halo. Halo, selamat siang, Mbak. Nggih, selamat siang. Ya, apa yang bisa dibantu? Piye? Ya, maaf sebelumnya, saya dulu pernah kerja di Hong Kong 8 tahun saya. Terus saya pulang. Waktu itu saya kena apa itu, waktu kena masalah tahun 2018 kalau nggak salah ya. Iya, saya menjelang pulang, saya menjelang finish kontrak 6 bulan. Masalah apa itu? Itu loh, Mbak, apa niku loh, riyen nyambut arto teng rentenir, terus rentenire kecekel polisi zaman nika loh, Mbak. Bu Anumis niko. Lah, akhirnya saya memutuskan untuk pulang. Ngoten. Napa di blacklist nggih? Enggak lah. Tapi sampean kan pinjam uangnya di rentenir kan, bukan di Bank Hong Kong. Nggih. Ndak. Oke. Di rentenir. Kalau sampean pinjam uang di rentenir, otomatis kan yang digadaikan adalah paspor toh, dokumen toh. Nggih, nggih. Waktu sampean pulang berarti kan sampean tanpa paspor, harus minta surat apa, minta paspor SPLP kan ke KJRI? Nggih. Nggih, nggih. Laporan ke KJRI itu apa? Hilang. Loh, enggak begitu. Piye? Itu waktu dulu itu siapa yang kan itu banyak dari anak PL sama anak Indonesia itu 1889 orang yang paspornya kena semua. Gitu. Waktu itulah kalau mau terus itu sudah itu dikasih pengampunan ngoten. Kal maksudnya kalau mau lanjut ya ngurus paspor asli, kalau mau pulang ngurus paspor SPLP gitu dulu. Lah, saya memutuskan pulang, jadi saya ngurus paspor SPLP gitu loh, Miss. Terus ya, terus akhirnya ya sudah, saya pulang di Indo sampai kemarin itu saya pulang di Indo. Terus ini saya itu maksud saya apa di blok apa di blacklist gitu loh maksud. Blacklist, tapi kan sampean nggak ada tanda tangan apapun toh? Tidak. Nggak ada. Insya Allah nggak lah. Karena kan hanya tahu blacklist atau tidak itu kan hanya imigrasi. Karena semua record data itu kan masuknya ke imigrasi kayak gitu kan. Kalau dari cerita sampean seperti ini, kemungkinan menurut saya itu nggak di blacklist kayak gitu loh. Sampean sekarang umur berapa toh? Saya sekarang, saya kelahiran 76. 76. Nah, terus pertanyaannya sampean apa? Pengen ke Hongkong lagi? Nggih, pertanyaan pengen ke Hongkong lagi mesti niku nopo di blacklist ngoten lho. Pak kejere arek-arek paling di blacklist, paling nggih saiki lho masa blacklistan 7 tahun. Aduh, masih dapat 6 tahun jalan ini. Oh, lah sampean kan sekarang di Gitu. Malaysia toh? Ya, sekarang saya di Malaysia gitu maksudnya. Kerja rumah tangga apa kerja apa? Nggih, rumah tangga. Rumah tangga. Oh, Nggih. dicoba aja, Mbak. Kalau mau proses itu dicoba aja. Kalau visa turun berarti ya alhamdulillah. Kalau nggak turun pasti kan ada alasan toh. Kalau kemungkinan besar sih menurut saya nggak ada blacklist lah. Kalau blacklist itu kan sampean kriminal, narkoba, kayak gitu kan, heeh, penganiayaan anak yang dirawat, kayak gitu kan. Itu baru catatan buruk kayak gitu. Lah, kalau seperti ini kan kalau rentenir kan sampean sebagai korban kayak gitu kan. Butuh duit sih tapi salah dalan kayak gitu. Nyilih yang rentenir. Gitu. Beh, kula sempat beh mosok sih di blacklist kula nih ngoten. Arek paling di blacklist, Mbak, anu beh. Iki lek di blacklist yo piye, gak iso mlebu neh kula ngoten. Oh, cari-cari bojo aja biar bisa masuk cepat. Bojo maka. Go, you wis sampean. Ya kan, sing Lah, jamin niki garansi piye? Nggih. Kemarin niku saya sempat tanya sponsor, maksudnya sponsor nggih tetangga. Jadi tetangga baik lah. Saya, "Mas, aku lah umpamane arep ning Hongkong piye kula niki ngoten. Beh di blacklist apa ora ya, Mas?" Lah, kemarin tuh paspor saya yang dari Hongkong tuh 3, Miss. 3 kan? 3 lah. Waktu saya pasporan mau ke Malaysia, paspor saya itu kok diminta toh di imigrasi tuh. Yang termasuk SPLP-nya juga itu gitu. Heeh, heeh, terus? Lah, ngoten terus Nggih kula paringne to dijaluk terus mantan ngoten terus kula lah di Malaysia niki umurku ki dinomne, Miss, gitu. Alhamdulillah. Dinomne nggih. Lah kok digawe 86 enggak salah. Beh, Pak David piye to, Pak? Kula niki ngoten kalih yang punya PT. Kok ngenomne banyak banget. Ndak apa-apa, ndak apa-apa aja ngomong ngono. Tiang niku. Ya udah, terus kula bejo iku sponsor niku tetangga aku jere anu KTP mu Hongkong isik isik Mas aku. Ya iku sok lek digawe pasporan meneh lek awakmu pengen mlebu Hongkong ngoten. Terus napa nggih? Ya no, kalau sampean masuk ke Hong Kong ya harus pakai data sama sesuai data paspor yang dulu pernah ada rekor di Hong Kong. Kalau enggak nanti sampean kena data ganda. Oh. Kena Terkecuali apa kalau itu? sampean mau sidang ya, data yang asli pakai yang dimudahkan itu kelahiran tahun 80 iku. Nah, iku baru bisa nanti kan sampean sidang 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 nggak di penjara, cuma surat keterangan dari pengadilan aja bahwa sampean itu punya data dua tapi yang akurat itu yang kelahiran tahun 80 gitu nggak apa-apa loh. Dan nanti hasil dari surat sidangnya itu dilampirkan waktu sampean mau ke Hong Kong kayak gitu loh, Mbak. Begitu. Bikin tahun 80 ya tambah 6 no sampean. Tambah Lah kencling. nggih niku beh beh Lah asline tapi 6 lah apa sesuai ora iki juga asline? Asline. gak demen. Ya asli yo sudah 50. Prangge kelahiran 76 kok. Sebenarnya itu Mendekati. data saya itu semua dari KK, KTP, apa dari akte lahir itu semua 76, Miss. Enggak ada. Ini cuman yang ke Malaysia ini aja loh kemarin yang dirubah data itu. Wis gak apa-apa tuh tambah 6. Ke Singapura aja jangan ke Hong Kong lah ruwet engko sampean. Oh, gitu nggih. Daripada di PHP ndek PT nunggu lama ternyata visa nggak turun, kan sampean rada sedikit kecewa toh, mending jangan ke Hong Kong aja lah. Kelahiran 76. Atau ke nggih sebenarnya ke Taiwan juga sih bisa lah. Nah, bisa pakai data paspor itu loh, bisa masih payu. Taiwan, Singapura. Paspor Heeh, payu paspor iku. yang mana, Miss? Kelahiran 80 itu Paspor. loh. Oh, iya. Lah pokok piyo? Anu enak toh kita Tapi enom kenceling. Potongnya potong gajinya itu loh yang lama. Antara potong gaji sama panennya kan tetap dapat panennya toh Mbak. Kalau potong gaji ya tetap toh, karena kan sampean menggunakan jasanya PT dan agensi. Kalau nggak mau potong gaji yang tinggi ya berangkat budal dewe tanpa PT, otomatis kan nggak perlu potong gaji tinggi gitu loh Mbak. Penak urip ya. Makau bisa Makau. Kamu sampean ya Mbak dari Malaysia langsung aja terbang ke Makau, cari kerjaan di Makau. Karena kan gaji Makau sama gaji Hongkong kan cak entoh lah, kurang lebih kan hampir sama. Bahasa ya sama. Bahasa juga kantonis sama, kayak gitu loh. Nggih, nggih, Nah, nggih. mending ke Saya pernah Makau nunggu aja visa di bisa. Makau dulu. Kenapa? Dulu juga pernah nunggu visa di Makau. Iya, nggak apa-apa. Makanya sampean ke Makau aja, kayak gitu kan. Nah, nanti sampean kerja di Makau. Dari Makau sampean coba masuk ke Hong Kong. Cuma kalau sampean mau proses kerja ke Hong Kong, sekarang Hong Kong majikannya ruwet-ruwet toh, Mbak, nggak kayak dulu. Tahun sampean tahun 90-an piro ngono jek enak, tahun 2000-an. Proses jek gampang. Saiki saiki 2010. nah 2010 majikan saiki rodok ruwet-ruwet, Mbak. Majikannya saiki soalnya Hah? Makau. Makau, tapi kalau sampean mau ke Makau jangan pulang ke Indonesia dulu, nanti keluarnya dari bandara Indonesia ruwet. Sekarang di Hongkong nggak? Sekarang di Malaysia. Oh, Oh, iya, langsung ke Makau aja. Iya, dari Malaysia langsung beli tiket ke Makau, kayak gitu. terus Nah, nanti nanti dari nyampe sana? Makau, dari Makau nanti kan otomatis sampean telepon aja. Nah, nanti kan cari boarding. Aku juga ada teman di Makau, kayak gitu kan. Yang penting sampean kalau orangnya lincah, nggak lincah-linci, golek penting kan golek duit, otomatis cepet kayak gitu, Mbak E. Kalau saya sih orangnya biasa-biasa, nggak lincah, yo nggak pinter, ya biasa lah, Miss. Ya wis berarti ya sampean perlu menggunakan data calo biar sampean potongannya dhuwur. Enggak kan sampean bisa kantonis toh. Mbak Eki maunya nggak Iya. mau ruwet, Lu Makau itu enggak ruwet. pengennya enek sing nampani, Enggak. enek sing nuntun. Iya, Makau itu enggak ruwet. Sampean Nanti telepon sama koncoku. Kalau sampean pulang ke Indonesia malah tambah ruwet. Sampean telepon Oh, koncoku, gitu. heeh. Beli tiket ya. Terus cariin boarding sama temanku, tempat tinggal. Udah sebulan visa sampean itu, kalau sekali masuk visanya cuma sebulan. Nah, setelah sebulan itu sampean baru besok lusanya sehari 2 hari muter-muter ke agent cari kerjaan. Nah, ketemu udah, visanya diganti jadi ART wis. Wis kerja wis sampean. Gitu. Heeh, terus wis mari Nggih, nggih. Lam card-e metu, sampean dolen nang Hong Kong. Gitu ceritanya. Oh, nggih, nggih. Sampean termasuk wong lawas iki. Nek wong lawas Iki kayake sampean Medion ya, Mbak? Senes, Bu, anu Miss Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Wong wong lawas, wong lawas nek diajak omong rodok bingung. Tahun-tahun tahun-tahun saiki. Lho iya no. Nggih. Heeh, Nggih, nggih. heeh, proses biyen wis pasrah-pasrah tok karo sponsore, karo PL-e. Sampai potongane 3000, potongan 2000 piro Iya, gak jelas 3.000 kan. dulu. Nah, kan lho kan. Dadine wis pasrah 3.000. bongkokan. Arek jaman saiki gak ngono, Mbak. Arek jaman saiki pinter-pinter kabeh. Potongan kakean yo nuntut. Heeh, lapor nek tonton apa ngono. Jadi nggak usah Nggih, nggih. nggak usah bingung. Makau, sampean masih bisa bahasa Kantonis kan? Bisa, Ya ya wis lho. tapi yo ora pinter. Ya ora pinter ya ora apa-apa. Nek pingin biasa-biasa ya mulih, Mbak, nang Indonesia, nang kampung mangan sego godhong telo, telo rambak, dadar endok wis ngono, tahu tempe. Sampean piye dikandani dikandani nang Taiwan kakean, dikandani nang Singapura bingung, dikandani nang Makau sing bosone ngerti ya jek bingung neh. Lah terus aku kon kudu piye, Mbak? Aku dadi wong kon kudu Mboten piye? bingung, maksudnya maksudnya nggih, Nggih bingung. boleh lah ke Makau. Maksudnya nggih, nggih Ya. bingung ngono piye terusan? Loh. Nggak usah bingung. Sekarang kan udah dapat duit tuh dari Malaysia. Iya, dari Malaysia kan tinggal berangkat. Kalau lolos Nggih, nggih. di Makau ya dapat kerjaan. Kalau nggak lolos ya boleh. Soalnya sampean kalau udah dari Malaysia pulang ke Indonesia udah wis. Angel berkutik. Angel mumet dengan datane sampean dan usia sampean sakmono iku wis mumet, Mbak. Dia percaya karo Nggih. tanggane ya, sponsor. Nek sampean percaya tangga ya ora apa-apa. Ya ade ora iso meksa. Lah iya, Wong kon kan ada. Lah iya, sponsor. kita nek sampean percaya sama tanggane ya monggo kan, intine nek nek aku ya aku wonge gak gampang percaya gitu. Aku Mboten sekarang kan di percaya, Hongkong. makanya saya tanya jenengan. Loh, lah iya wis tak jawab dari A sampai Z tadi itu masih gak masuk pilihannya sampean. Nggih, masuk, tapi niki kan tasik teng mriki, ngoten lho. Makanya kesempatan mumpung sampean di Malaysia itu peluang kesempatan sampean bisa masuk ke Makau. Masih masuk. Makau itu peraturannya nggak kudu nang Indonesia, tapi kalau ke Hong Kong itu sampean harus pulang dulu ke Indonesia. Aturan Hong Kong sekarang aturannya wong Indonesia saiki sing mumet, Mbak, bukan aturannya sing Hong Kong. Kalau ke Hong Kong itu sampean tuh agak sedikit susah. Susahnya apa? Saiki saingannya wakeh, Mbak. Kalau sudah usia menjelang 50, iku abot golek majikan kalau dari Indonesia. Terkecuali kalau sampean wis finish kontrak nek Hong Kong, umurnya 50, cari majikan masih ada peluang kayak gitu. Heeh. Makane kan kalau mau ke cari sama-sama cari duit, intinya kan sama-sama cari duit toh. Ya mending ke Makau. Kalau XX Hong Kong kayak gitu saya nyaraninnya. Soalnya sekarang XX Hong Kong itu wis enek sing umure 50 kemarin, 52, 53, 48, 49 bayu. Lah yo mumet ndas, Mbak. Umur sakmono pingin balik neh nang Hong Kong. Berarti nanti kalau misalnya mau masuk ke Makau, nggih cukup bawa paspor Iya. sini ya? Nggak, Paspor nggak aja. ada apa-apa lainnya? Ada, wis paspornya sampean niku wis cukup. Makau kan nggone wong judi, jadi siapa-siapa boleh masuk. Tapi tiketnya harus Bisa PP. masuk, nggih. Enggak lah, Malaysia enggak tahu nanti kalau Malaysia. Soalnya kan Mbak E Malaysia, warga negara Indonesia tapi mampir nang Malaysia. Lah iya Malaysia, Makau, Makau Indonesia gitu. Nggak usah. Satu jalan aja coba. Coba lah. Kalau deportasi Langsung juga Malaysia. baliknya Malaysia lagi. Enggak dideportasi. Makau enggak deportasi orang. Gitu aja. Nah, kalau siapa saja, siapa saja boleh Apa? masuk. Makau itu orang mana saja bisa masuk. Tempat Masuk judian Makau itu. terbesar, nggih. Saya pernah nunggu visa kok di Makau. Lah, kan wis tahu ngono lho. Wis itu alternatif terbaik. Begitu dapat pekerjaan di Makau wis, ya wis sampean dolen nang Hong Kong. Nggih, nggih. Gitu. Dolen nang Hong Kong ya wis dinikmati ya Makau. Makau juga duitnya sama aja. Kalau nanti dapat yang company, yang perusahaan malah gajinya lebih gede. Cuman kan company itu bayar. Bayar di depan, terus lebih beresiko sih. Sing gak beresiko ya ART, asisten rumah tangga, housekeeper itu nggak beresiko. Paling dia minta potongan 6.000, 2.000 kali 3. Atau langsung sampean punya cash 5.000 Hongkong dolar ya dikasih sama agentnya. Itu kalau pakai agent. Kalau di tempatku nanti bisa ketemu langsung majikan. Ada yang kemarin rekomendasi langsung majikan. Nek langsung majikan malah murah, Mbak, iso gak bayar. Tapi nggih resmi ya. Resmi, Mbak. Aku iki munggah nang konten, Mbak. Aku nduduhi wong barang gak resmi pertaruhan, Mbak. Sandro lho ngajari wong gak bener. Ngono piye terusan jal. Sampean dapat nomor dari mana sih? Konten kan? Nganu kula dikasih tahu rencange. Bahasa Indonesia ya, Mbak. Jangan basa kromo kok. Apa jenenge subscriberku sing teko Amerika bingung basa kromo. Gak kena ditranslate. Oh, gitu. Iya. Sampean dikasih tahu sama teman, Iya. "Oh, belum pernah nonton konten YouTube Iya. saya ya?" Iya, terus saya saya kan belum nggak tahu kan, terus saya bilang sama teman saya di Hong Kong, saya bilang ya curhatan saya seperti yang saya curhatkan ke Mas Andro ini, terus dia nganu wek coba lihat ini, tak kasih nomornya Mas Andro ini, coba dilihat gitu, terus saya lihat-lihat jenengan. Oh, berarti wis nonton konten dong. Iya. Berarti ya wis kalau sudah nonton konten saya kan sampean ngerti dadi ini. Sakmono keane orang bertanya mau kebingungan, nah saya jawab. Kalau sampean masih potensial di Makau menurut saya. Iya. Silahkan, selamat mencoba petualangan baru nanti di Makau. Kalau ya nanti kalau saya ke Makau nanti saya hubungi. Siap. Yes. Siap. Oke. Terima kasih. Nggih, sehat selalu, Mbak E. Nggih, amin amin, nggih, sama-sama. Nggih, assalamualaikum. Mbaknya di Malaysia pernah jadi obraan rentenir. Di Hong Kong. Nggak ada masalah kalau cuma rentenir. Sing masalah ini bank-bank gede. Bank-bank Hong Kong resmi. Nah, kalau kita gak bayar itu sing rada mumet das. Dapat surat oren. Surat apa? Surat orange. Warnanya kan orange. Masa? Iya. Aku gak tahu, Roy. Oh, bukan ini dilapori no. Dilapori apa? Dikirimi surat, dituduh suratnya no. Gak. Itu merah itu pulang. Oren. Oh, merah ya, itu amplop cinta, amplop surat cinta. Nek surat oren aku gak ero. Belum pernah. Orange itu panggilan dari kolektor-kolektor kayak gitu. Suratnya warnanya oren. Oke. Itu aja ya. Apapun ya. Semuanya. Blacklistnya Hong Kong. Blacklistnya Hong Kong itu seputar kriminal, nyolong, nyuri, menganiaya. Masih kalau lampu merah sama ngerokok itu masih belum menurut aku belum. Tapi kalau nyuri, nah itu nyuri itu berat, itu nyuri. Tapi kalau kalian nggak nyuri dituduh nyuri, nah, dan sidang kalian menang nggak ada masalah. Bisa. Itu aja, yang penting ada buktinya. Wis, cukup ndang. Oke. Ini. Thank you, Keep- bye. Keep stay tune my YouTube channel. See you next video. Bye bye.